Mehrahino Mumpang Ibanaruno Katine Traneng Anggolapo Sabtaneng Kukiloring Kani Korosa Getar Jagat Diwabhatur ya jagat Pangestungkoro Sak mundure Kurawa lah kok malah iki Pandhawa sing katon kae Bratasena karo Permadi. Wah, gek watake ya dikongkon karo Durna iki. Ora kepenak rasane atiku. Saking kudo sang kuru-kuru yen tamatu so sang si Gandamana kawula nuwun inggih Kanjeng Koko Prabu piye kabare jare Kurawa ngraman menyang Pancala kasinggihan dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung dinten mereka para Kurawa saged kula trenggalangi wisana barisanipun bibar mawut wangsul dhumateng prajanipun. Ya ora sak banjure menika wonten kaelokan. Kaelokan kepriye? Munduripun Kurawa gentos Pandhawa. Lho. Pandhawa inggih. Pandhawa ya ngraman menyang Pancala kasinggihan. Lho iki kepiye ta iki? Lah lakon kok iso kaya mangkene iki nalare kepiye? Ngaturaken kauningan. Dinten mereka Pandhawa Kurawa lak sareng-sareng meguru kalian Begawan Kumbayana. Ngono to dadi cetane. Licik Kumbayana. Licik Durna. Nabok nyirih tangan. Yo. Wo kok sajeke urip Kumbayana kuwi mung nandur-nandur wisa ngendhem runtik terus-terusan. Wis kene semingkira tak rampungane iki kok para Pandhawa. Jagat Diwabhatara ya jagat Pangestungkara nggir Permadi kelawan Sira Bratasena Prabanira sadak nandang sungkawa ketitik Permadi kuwe tawang-tawang tangis kuwe ane ngopo nggir Permadi matura kang persaja Sira iku mau putrane Narendra Gung Binathara atmajane sawargi nuwun Prabu Pandhu Dewanata. Aja gembeng. Aja cingeng. Mundhak nyudakake kawibawan kasatriyan nggir, Permadi lungguh sing prayoga kula. Oh,
Kepareng unjuk atur ngerso patuko Kanjeng Paman Prabu. Yo, permati maturo Kang Prasojo. Inggi, Paman, sowan kula menika kautus kelawan Bapak Guru. Bapak Guru Penemban Begawan Durna. Yo, kowe kautus sapa? Kula badhe nampi nugraha kasekten Joyaji Kawijayan. Srananipun apa sranane? Aja wedi, aja rikuh, aja perkewuh. Bratasena. Maragage matura, syarate apa maragage? Blakakno. Wah, mau sing diweling jlamprong Permati. Aku ora ngerti. Wis to, Ngir. Yen to pancen kuwi gelem bloko, kuwi gelem persaja ora-orane. Yen to pun paman ora bakal nuruti sing mbok karepake, mesti tak turuti. Nadyan to gendeng marang patiku pisan. Mekaten paman. Iya, inggih. Waleh-waleh menapa paman? Kula badhe nampi Joyaji Kawijayan. Peparingipun Bapak Guru Begawan Durna, nanging srananipun kula kedah saged mbondo paduka Kanjeng Paman Prabu Drupada miwah Paman Gandamana, tumunten kula pasrahaken Bapak Guru Begawan Durna. Bela dalah.